Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi khusau bil fadilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib. Ya Rabbi la taqta' rajana. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ya sami'u du'ana. Ya Rabbi ballighna nazuro. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi nakhtim bil musyafa'. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Layaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimma ni'matahu alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sallallahu alaihi wa yansuruka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Azizun alaihi ma anitum. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rasulallah salamun alaik. Ya Rafi'asani wa daraji. Ya
fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa daraji. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawil ghalib, al walil talib, al baisil warisil manihis salib, alimil kainil wal bayi wazzaili wadzahib, yusabihul afil wal mail wal talib wal gharib, wa yuahidu natik wa samid wal jamid wal daib, yadribu bi ahlihi sakin wa yaskunu bi fadlihi darib. La hakimun adhar badi'ai kami wal ajaib, fi targibi targibi adil qalib, khalaqal madkha wa adma wa ududa wa hruqa wa lakhba, wal jidal wa syara wa adba min adli mutalifi mutarakib. Mimma inda fiki yarujui baini sulfi wa taraib. La karimun basata li khalqihi bisata karami wal mawahib, yang zilu fi kulalati ila sama'i dunya, wa yunadhi hal min mustaghfirin hal min ta'ib, hal min talibi hajadil fa'anil luhul matalib, fala ra'id al khudamak ya ma'al akdami wa qajadu bidumu'i sawakib. Walqama baina nadimi wa taib, wa khaifi linafsi yu'atib, wa abiki min adhunubi ilayhi harib. Fala yajur nafsi tikfar yadayakum fakafun nari duin al-ghayaib, wa ya'uduna faqad fasul bil madlub, wa adraku ridul mahbub, wa lam ya'ud ahadu min al-qawmi wa huwa qa'ib. La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa subhanahu wa ta'ala min malikin awjada nuran nabi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam min nurihi qabla ayyaluqa adama min adini lazib, wa arada farahu lala asfiya, wa qala hada syedul anbiya, wa ajalul asfiya wa akramul habaib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fasubahana man khusuhu sallallahu alaihi wa sallam bi asrafil manasibi wal maratib, ahmaduhu ala ma manaha minal mawahib, wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu rabbul masyariki wal magharib, wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh al-mabusu ila sairil a'ajimi wal a'arib, sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi lil ma'asiri wal manakib, salatahu wa salamah da'imaini mutalazimain yati qailuhuma yawmal qiyamati ghairan khaib. Allahumma salli wa sallim
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فتحت رأس ضربه واستبشارا وزداد كرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وتجد الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما استدى بالطلق بإذن رب الخلق ودعاء الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون فيها سلام عليك يا حبيب سلام
marhaban marhaban sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Dalam nilai menggerakkan perjuangan maju serentak sebarkan kalam Tuhan untuk negara bangsa dan kemakmuran. Agama Allah siarkan, agama Allah siarkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Putra putri Islam harapan bangsa, majulah serentak genggamkan persatuan. Dinul Islam, mari kita bersatu, mari kita menyatu, mari kita bersatu, mari kita menyatu, tanamkan dalam jiwa cinta Tuhan, cinta suci menumbuhkan kekuatan untuk berjuang mencapai kemenangan. Bertasawuf kita jadikan pedoman, kalimat tauhid jadi pegangan, kalimat tauhid jadi pegangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Pemuda pemudi Islam bangkitlah, panggilan jihad hidupkan, kalimat tauhid siarkan, harta dan jiwa serahkan. Binalah persatuan, sirnakan perpecahan, binalah persatuan, sirnakan perpecahan, menuju ridha Tuhan. Iman Islam menuntut persatuan, perpecahan menurunkan kekuatan, pertikaian menjadikan kehancuran. Hanya iman tauhid dapat menyatukan untuk mencapai suatu kejayaan. Panggillah jihad teruskan, panggillah jihad teruskan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la
ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Takkah pemimpin Islam dengarlah, demi agama sadarlah. Takkah pemimpin Islam dengarlah, demi agama sadarlah. Hentikan pertikaian, ciptakan perdamaian. Hentikan pertikaian, ciptakan perdamaian. Persatuan dinul Islam, tauhid dan tasawuf jadikan pegangan, para ulama jadikan panutan. Kemunafikan menyebabkan kehancuran, Islam iman tauhid dan ridho Tuhan. Mulia dunia akhirat jadi tujuan, panggilan jihad rampungkan, panggilan jihad rampungkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Panggilan jihad hidungkan, panggilan jihad hidungkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaudanan plempem. Mriki nggih Jawa wae, Bu. Jawa nggih, Pak nggih. Ya maklum lho. Wong sakmene akeh njawabi kaya wong loro tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan ning cek kurang kompak. Innallaha witrun yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka sithik. Liridallahi taala wa bi syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bikaramati jamil awliya min ahlil ma'rifat illallah. Karamahipun yang kiyakeng tarob, yang ketas pendowo, wa yang kiyakeng syolo, wa yang hariya wongso. Jamil ahli ma'rifat illallah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimina wal muslimati. Amin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alayna bi ni'matil imani wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal-khatimi lima sabaqu wan-nasil haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa qala ta'ala fi kitabil karim wa huwa astaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in syakartum la azidannakum
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Sadaqallahul azim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-hadis au kama qal amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh sedherek sedaya, langkung-langkung panjenenganipun al-mukarrom Romo Ki Haji Fathur Rahman Thayyib Al-Mursyid selaku pembimbing jamiah Thariqah An-Nahdiyah Satoriyah ingkang kula panjenengan sedaya dereki, saha para ibu nyai, saha para kiai ingkang mboten kuwi nyebat setunggal tuwin setunggalipun, wabil khusus sing kenal kula mriki Yai Kaulan nembe gerah ngene kene nggih. Yai Kaulan, pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Muga tambah sehat, nyuwun barokah Fatihah sedaya jamaah nggih. Sanggup nggih Bu nggih, kelas nggih. Nggih, muga-muga Yai Kaulan mugi-mugi enggal dibareng sehat kados wingi-winginipun saged bimbing kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi filni wa liwalidayya wa lijami'il muslimin wal muslimati. Amin. Ugi sedaya para ibu nyai ingkang rawuh wonten ing menika majelis ingkang dalem mboten kowe nyepas tunggal tuwin setunggalipun, hadirin wal hadirat rahimakumullah, ugi tidak asing lagi dumateng panjenenganipun pangemban pangembating praja satriyaning negari nuwun inggih panjenenganipun Bapak Lurah. Belurah sing teng ajeng niki wau nggih. Nggih. Paling gandeng dhewe nggih. Alhamdulillah. Sing lurah sing rumiyin kula nggih rada kenal. Ketok ayo gandenge ora kalah ketok nggih. Ketok sing gandeng niki malah. Alhamdulillah. Muga-muga ora mung gandeng tok, muga gandeng dohiron wa batinan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mugi banser-banser sing siap mendampingi para alim ulama, para kiai, muga-muga dikasih sehat wal afiat dohiron wa batinan. Amin Allahumma. Oke, tidak asing lagi grup selawat jenenge mudah kenal dereng Pak jenengan Pak. Bu, mboten ngertos grup selawat niki mboten? Dereng. Dereng. Jenenge grup selawat Astresia. Kok malah ha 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 ha. Ha. Nggih. Alhamdulillah. Dadi nuwun sewu nggih to, nuwun sewu sak dereng kula matur kathah. Niki nuwun sewu, niki nggih mantan-mantan stres Pak niki. Alhamdulillah. Ning saat ini alhamdulillah wis sehat kabeh. Ning kadang yumat barang je kadang-kadang tapi alhamdulillah ning akeh sehate nuwun sewu. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sadèrèngipun kawula matur kathah monggo wonten kesempatan ingkang saya menika kula ajak sesarengan tajdidu syukri. Maknanipun nganyar-nganyari syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bilisan monggo sareng-sareng maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alhamdulillahirabbil alamin. Sing maca hamdalah muga-muga sing diutang akeh ndang lunas. Mesti nek babagan utang buanter amine. Ora kono ora kene kok masyaallah. Alhamdulillah. Mboten kasupan selawat ma'asalam kunjuk atur baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka kalau panjenengan sedaya nanti-nantikan syafaatnya mugo-mugo kanthi barokahipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tahmid tahlil ugi selawat saestu kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatul uzma mir Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minat dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wedang jeruk nggo tamba eleh orang kompak kali. Wedang jeruk nggo tamba, wedang kopi. Wedang kopi kok iso? Dinggo sangu,
ngaji ra ngono. Nggih, tak ulangi meneh sing kompak. Wedang jeruk nggo tamba, wedang kopi nggo sangu. Lah sing enak di om. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo tak ngunjurian nggih, Bu nggih. Alhamdulillah. Kula moh Mas nggih, nuwun sewu. Nek wedang kopi dicampur susu niku bahaya. Cara mriki nggih ngoten. Kok anggrenggah nggih jenengan paham tenan apa ora lek janjene lek. Wedang kopi niku nek dicampur susu, nek nek sakmene gedene. Walah Masya Allah, kopi ini ngejak melek, susu ini ngejak. Oh, berarti udah paham kabeh berarti. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki langsung acarane ngaji ya Bang Ibu nggih. Kuat pirang jam kira-kira, ayo wong petat-putat nganten. Patang jam. Iki mau telung jam, iki sak jam. Sak jam, sak jam. Telung jam. Siap Bu. Mungkin gosnya mungkin setengah sak jam dhewe engko, kula rong jam. Ibahe sak jam berarti patang. Siap nggih? Iki jam piro? Dah, jam mati kuwi. Jam 10 keliwat kok nggih. Mun nuwun sewu kula mohon kadung kuarit. Nek ajeng ngaji niku tak mukadimah nggo selawat tibil qulub. Kranten apa? Ngandalke kula njenengan sedaya syafaate Kanjeng Nabi, ngandalke rahmate Gusti Allah, mula wasilah nganggo wacan selawat tibil qulub. Ngoten nggih Bang, nggih Bu nggih. Pun doa apal napa dereng, Bu? Apal? Jenengan ya apal, Mas? Dereng. Wis gampang nak kali kula. Sing gong patek apal niku ndelok lesane kula, nggih to? Lesan ngertos to nggih? Niki to ngisor irung. Apa ngisor irung? Nika kumis. Nggih to? Ndelok lesan kula angger kula mangap jenengan melok. Mangap ganjarane po. Padha. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo vokal terbang dicekal biar gak ngantuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa seragam ibadah yen obah meteni bocah yen urip seragam ibadah Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa wa nuril absari
sahbihi wa sallim. Shallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut ngajine nggih, Bu. Saene ngajine kare ngadeg apa karo linggih, Bu? Pripun? Kali linggih kali ngadeg. Dadi pinter men jenengan. Kali ngadeg apa karo linggih, Pak? Jumeneng nggih. Kalau nggih matur kalih Mbah Yai mpon nggih, mau diidini kalih Mbah Yai. Nek gak diijini kula gak wani ngadeg. Alhamdulillah. Nuwun sewu sakderengipun nggih, Pak nggih. Mbah sepuh ingkang sing teng ngisoran kula ngadeg. Nggih, nuwun sewu. Merdeka! Nuwun sewu. Ngadeg karo linggih kaceke ya ora. Nek keteke do mamang keteke le. Ngadeg karo linggih kaceke ora. Ora akeh ngono maksudku. Alhamdulillah. Niki ngaji, pengajian umum, pengajian akbar dalam rangka HUTRI ke-7. Alhamdulillah. Wah, Masya Allah. Bersama ya Mbah Ye Fatkoroman Toyib Al-Mursyid Mbah Sarimbit. Niki nuwun sewu, Pak, nuwun sewu. Niki delalah mbayi nembe batuk, nggih to? Pangestune panjenengan rino wengi delah acara terus mboten nate istirahat. Nggih niki bahasane nuwun sewu niki lagi nembe gerah, nggih to? Mula pangestune panjenengan sedaya muga-muga enggal sehat zahiran wa batinan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Nuwun sewu. Lah niki mengke nuwun sewu ngajine tekan jam pira dilere? Bu, mau jam berapa yo? Mau jam berapa? Jam pinten Mbah Yesa ini Mbah? Biasane mriki biasane mawon. Al adah muhakamah. Ayo kebiasaan jadi hukum. Ayo kebiasaan jam pira? Kene tuas gremeng ibarat wong Jawa lambe stumang kerek Semerang jenenge malah nang mriko nang gremeng. Ngajine ora barbar dayu ngono wae rek. Biasane ngoten nggih to? Lah aja ngasi dong gremeng sinkron kudu apik. Api-api anaten ki musyawarah. Nggih napa nggih Mas? Oke, jam berapa ayo? Jam berapa ayo? Bu, jam pira Bu? Aja jam loro ta. Kuwi jenenge pemerkosaan niku jenenge. Kok jam loro ngaji sawajare ngoten nggih? Jam 11, jam 12. Jam 12 ojo 2. Jenengan ngawur bener jam 2 niku jenengan gak sakake mbayai, nggih to? Pun. Nuwun sewu. Dalam rangka memperingati hari ulang tahun tanah kita Republik Indonesia. Jenengan tak angkat. Siapa kita, paham jenengan, Bu? Siapa kita? Jawabe pripun? Jawabe piye? Siapa kita NU, ya? Siapa kita? Terus NKRI, Pancasila, kompak tangan diangkat, ayo, shallu ala Nabi Muhammad. Siapa kita? Diangkat tangane. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? NKRI, Pancasila. Tepuk tangan anak-anak. Alhamdulillah. Duh ngoten niki dak Masya Allah. Kula jenengan sedaya berkat rahmat Allah kula jenengan sedaya dadi Republik Indonesia merdeka. Alhamdulillah. Diparing lamun nuwun sewu. Tokoh-tokoh NU, tokoh-tokoh ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah saiki ditambahi Ahnahdiyah. Ora bangkit, ora cancut taliwondo, kira-kira Indonesia ya durung merdeka. Ewa semono, saking hebate ulama-ulama kita berkat rahmat Allah. Ora kok didewei, nek ora alim ulama kan mboten ngoten nggih Pak nggih. Lah iku akhlake ulama-ulama kita ora gelem nonjono aku kilo ora ono. Alhamdulillah. Lah ulama-ulama lainnya ahli sunnah wal jamaah aku yo ora roh, nggih to.
sing gampang biasane kono-kono iki to ngaramno tahlilan, ngaramno ziarah kubur, bidngah-bidngahno maulud, bidngah-bidngahno manakib. Kene ana apa, Pak? Mriki enten mboten? Mboten enten nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, ngoten niku ndak kula jenengan sedaya masyaallah. Mula NU. Napa, Pak? Nahdlatul Ulama. Tugase ulama-ulama, kiai-kiai Nahdlatul Ulama kuwi nuntun umat. Napa? Nuntun? Nuntun ki piye? Nuntun iku piye, Pun? Marai, mempelajari, gitu, nguai ilmu jenenge nuntun. Orang kok pas nuntun dicekel tangane ngeteni mboten, aja salah paham gitu. Nuntun umat. Ning nuwun sewu, yo NU male kadang-kadang ki yo narik urunan. Gitu nggih? Gitu nggih? Narik urunan gitu. Kayak niki wau, niki tratake, niki nyapa nggih dhewe? Tratake iki lho nyapa apa nggih dhewe? Nyewa to nggih? Sone. Terake iki. Panggonge. Kyaine. Kyaine nyewa. Mosok kyaine iki ya nyewa jenengan iki desa. Ngoten nggih to? Mula yo NU narik urunan. Aja kok nuwun sewu. Muslimatan mriki cara ditarik urunan ngoten niku apa ya gremeng apa ya ridho, Bu? Halo wong putat. NU muslimatan ditarik urunan mboten mriki. Mboten kacek. Mboten arep apa mboten kacek? Mboten kacek. Alhamdulillah, Bu. Nak ditarik urunan, Bu, iku ya jer basuki mawa. Biya kabeh iki nganggo keuangan. Mula kula jenengan sedaya dituntun para alim ulama ahli sunnah wal jamaah didadekno kongkon wong sing ahli sedekah jariah sing kanggo jenengan kula jenengan sedaya benjang nek meninggal dunia nek disiarno masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun besok sing ngancani kula jenengan sedaya teng alam barzah ku yo amale jenengan sedaya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mula nuwun sewu, masya Allah, sing sapa wonge kok ora melok ulama-ulama NU, naudzubillahimin, penak melok ulama NU niku penak, Pak. Ibu nggih, cara-cara nggonku iku Tawang Harjo, Tarub. Mun nanti ngertos kula dereng Pak ketek, Pak. Mun nggih, Tarub. Lah, mriko nggih to? Mriko apa mriko? Lah, mriko Tarub nggih to? Niku biasane miturut ulama NU nuwun sewu. Niku nek do nika to gampange bahasane nyicil kuping. Apa Kang? Nyicil kuping, nyidam gitu. Patang sasi dibancai. Mriki nggih ngoten. Dikapati jenenge nggih. Bancaan mangan. Nggih napa nggih? Nek melok ulama NU pokok intine mungan mangan. Alhamdulillah. Dibancai ngapati, dibancai mangan. Gini apa gini? Pitung sasi dibancai mangan. Ayo bareng Bu. Pitung sasi dibancai mangan. Alhamdulillah. Engko sangang sasi 10 dino lahir cenger 5 dino jenenge sepasar bayi dibancai mangan. Gini apa gini? Gini apa gini, Pak? Gini. Nek wis gedhe sithik terus disunatno. Nggih to nggih? Mriki nggih ngoten. Disunatno dibancai mangane nggih to nggih engko gedhe sik dadekno nganten nggih mriki nggih ngoten dadi nganten dibancai mangane lho alhamdulillah niku ulama-ulama NU ngoten niku mboten namung cukup niku tok wis disiarno teng masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia si fulan nggih to nolong dino dibancai mangane nggih to nggih mitung dino dibancai mangane. Nggih napa nggih? Mriki nggih ngoten niku, Pak. 40 dino dibancai mangane. Terus piro? Pinten, Pak? 100 dino dibancai. Loh, mangan terus. Oh, terus mendak pisan dibancai neh. Loh, alhamdulillah. Manane mungan mangan wae. Mula wong NU iki alhamdulillah. Dokuru nggih Bu nggih. Dokuru nggih Pak nggih.
apa kuruwe? Kurugan daging alias lemu, lemu, lemu. Alhamdulillah. Mula nuwun sewu kula njenengan sedaya, ayo nderek ulama-ulama NU, saelek-elek ulama kuwi ya wong Pak Bu, saelek-elek kiai kuwi ya wong. Ning aja njenengan terus dinyek aja disia-sia, aja dielek-elek. Nggih to nggih? Nggih to nggih? Tetep kiai ya nduwe salah, nduwe lali. Nggih jenenge wong tetep nduwe lali ya. Lah njenengan nek ngenyek para alim ulama njenengan bahaya. Dewi Kanjeng Nabi ngaten, man istakhofal ulama khosirat dina. Sing sapa wae kok ngelek-ngelek para alim ulama padha karo jenengan ngrusak agama. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Dalik, soalnya ulama niku sinten, Pak? Ulama niku jasane luar biasa. Anake jenengan iso ngaji Al-Qur'an, nggih to, Pak? Bu, iso apal tahlilan, iso ziarah kubur, ngerti nak bekti nang ngene wong tuwa, niku jasane para kiai kiai kula jenengan sedaya. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho ngoten niku aja sampe ngeleng-eleng para ulama. Lah ulama itu siapa? Para kiai niku sinten, Pak, Bu? Kula jenengan harus emot, kudu eling. Alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ilallah. Ya kuwi wong-wong sing duwe ilmu, sing fatwae dawuhe ngendikane iso ndadekno sababiyah tambah cedak marang Gusti. Marang Gusti Allah alias takwa wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Kuwi ula ulama para kiai. Ngoten nggih. Daging nomor kali para ini kita pejabat-pejabat pemerintah. Kau jenengan sedaya saelek-elek pejabat ora entuk ngelek-ngelek. Paham nggih? Paham nggih, Pak nggih? Apa jenengan elek-elek o wiyo pemerintahane dhewe, pejabate dhewe, RT ono Pak RT. Pak RT rawuh enten. Pak RW. Nah RT, RT ki rekoso terus. Kene yo ngono, Pak. Mriki nggih wonten. Rekoso terus yo rugi terus. Lara-rana dundum beras raskin, dia malah rentuk dhewe kok. Bensin kadang golek dhewe. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niku RT rekoso terus, terugi terus. Mendingan RW. Gitu nggih. Ning RW ya rekoso. Kepala desa saelek-eleke pemerintahane kita kuwi ya pemerintahane awake dhewe, aja dielek-elek ya entuk milih-milih dhewe. Nggih napa nggih? Pak lurah ya entuk milih-milih dhewe, lurah kuwi ya wong ya duwe salah. Carik kuwi ya wong ya duwe salah. Bayan kuwi ya wong ya duwe salah. Apa meneh RT akeh salahe, biasane ngono. Mriki ya ngono. RT ke dipaido tanggane. Umum kene modele, Pak. RT. Dadi paido tanggane ya ana, Pak RT. Ya Allah, sabar Pak RT, niki njur besok insyaallah muga-muga mlebu swarga dhisik. Allahumma. Allahumma. Oh, mbak ini ngonton itu Masya Allah, Masya Allah. Pun RT ini bisa dikali. Turunan ini kendal men. Wah, juara berarti di RT ini. Pun, salu ala Nabi Muhammad. Ojo ngelek-ngelek pemerintah. Nak jenengan wani karo pemerintah. Jari ahli fuqaha ini udah diwang buhot. Sering-sering demo ngonton itu. Ini kumbutan pareng gitu. Orang-orang itu merangi perintah ini akan bakalnya rusak. Jari kanjeng Nabi manis takhofal ulam, manis takhofal umara khosirat dunya. Sing sapa ngelek-ngelek uto nyaci uto nglawan karo pemerintah padha karo ngrusak donya. Naudzubillahi min. Ngrusak Indonesia dene ora cinta NKRI, are NKRI harga mati. Kula jenengan sedaya mbela NKRI termasuk ibadah. Amin Allahumma. Termasuk ngadakake pengajian ngaten iki kula njenengan sedaya entuk ganjaran kabeh. Allahumma. Allahumma. Amin. Engkang salajengipun tangga, Bu. Halo. Dunte kok tangga apa ora iki? Sing rukun karo tangga. Halo, Pak. Kene ya ana sing nak rukun karo tanggane. Wonge ya teko. Manggon nang ndi nggone njajale tarah. Biasane sing rukun ora rukun karo tanggane kok wong lanang, wong wedok. Heh. Wong wedok. Ala lanang wedok kadang padha wae kok. Wong lanang kene model kalah karo wedok ke dadi ya ora iso roke wong wae. Wong wedok nggih to? Naudzubillahi min.
manis takhofal jiron khosirol manafi sing sapa engkok ngelek-ngelek tanggane ora gelem ngapik karo tanggane padha karo rusak kemanfaatane tangga ngoten nggih Pak Ibu nggih heeh sak elek-elek tangga ya do diapiki sak apik-apike tangga ya diapiki kenapa elek tangga diapiki ben ora nemen eleke nggih Pak nggih. Nek tangga sing apik diapiki ben tambah apike. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Engkang selajengipun nuwun sewu. Dulur, ayo dulur, enten dulur. Dulur 5, 6, 7, 8, 9, 10. Enten mriki, Mbah. Paling kathah dulure mriki pinten, Mbah, dulure? 11. Heeh, alhamdulillahirabbil alamin. Rukun kabeh nggih, Pak nggih. Enten sing gak rukun ngoten niku sak duluran. Tunggal udil ana sing gak rukun. Biasane ngoten niku krana masalah apa kira? Dundumane warisan ora padha. Kula niku tak panggih. Kula perjalanan mriki teng mburine bak trek. Teng mburine napa? Bak trek. Niku ana tulisan apik, Pak, Bu. Diteru gak apa-apa. Apa? Luweh bak, luweh apik mikir cicilan daripada ngenteni warisan. Naudzubillah min. Luwe apik nyicil apa? Mikir apa? Cicilan angsuran niku to Pak maksude, daripada kok apa ngirit ngarep-ngarep waris, warisan. Ana ngarep-ngarep wesan jenengan ndongakno matine. Wong tua umur tua. Wong tua umur tua, Pak. Ndongakno ndang mati umur tua ndang mati lendel ya warisane gedang didom-dom. Naudzubillah min. Naudzubillah min dalik engkang terakhir nuwun sewu. Nuwun sewu nggih to. Ayo rumah tangga do dijaga. Nggih to Bu nggih. Sunnah hukum nikah niku sunnah. Halo. Hukum nikah niku sunnah, tapi menjaga keharmonisan rumah tangga hukum wajib. Halo. Paham nggih Pak nggih? Wajib. Lah nuwun sewu. Kunci kebahagiaan rumah tangga niku nemong setunggal. Siapa sing ngerti ayo ngacung. Hai. Duwite akeh. Weleh omonge sapa? Ru duwite akeh wong lanang ngelah polah-polah nang jaba kono nglarono gaduh usus wong wedok. Kene ya ono, Bu. Bu. Wong lanang nggih to? Nek akeh rekoso ya kaya ngono kae, tapi nek wis jaya, duwite akeh, tumpakane mobil, omahe gedhong magrong-magrong, tumpakane mobil kincong-kincong, yo ganti-ganti. Ana ngono. Wong kene ana ngono kuwi. Enten mboten, Pak? Ora ana, nek putat ki apik kabeh kok. Wong santrine ya kaula, nek kono-kono ya pirang-pirang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk menjaga keharmonisan rumah tangga hanya satu kuncine, ojo sekali-kali royoan bener, rebutan bener. Paham ya, Pak nggih? Leres nggih, Bu nggih? Nek jeneng kapan jeneng ana masalah korebutan bener ora bakal dadi menyatu. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah biasane nuwun sewu wong putat, Pak. Biasane sing do sok bener kuwi lanang apa wedok? Halo. Bu, sing biasane sok ngaku bener kuwi lanang apa wedok? Wong wedok. Lah kok kompak ngono, Pak? Alhamdulillah. Sing sabar, Pak. Jenengan, Pak. Yang sabar ki kekasih Gusti Allah. Ngoten nggih, Pak nggih. Gak apa-apa, syukuri apa adanya. Di bojo yolmu disyukuri, alhamdulillah. Nek nukono apa jenenge jeneng nak sare ki ora usah patek ki apa jenenge we? Wis anget jenenge maksude, nggih to? Di bojo kuru yo alhamdulillahirabbil alamin jenengan nak nukono kain iso ngirit. Ya Bu ya. Alhamdulillah. Bon, niki mungkin insya Allah disambung kalih ngaose guse. Insya Allah kula njenengan sedaya nderek ke dawuh guse. Insya Allah muga-muga dadi ilmu sing manfaati kangge kula kirang bijaksana nek kula imbuh kakean. Ngoten nggih Pak nggih. Muga-muga saestu angin kula panjenengan sedaya tulabul ilmi saestu saged dadosaken sababiah kula benjang dakhalal jannah. Amin Allahumma. Li mardotillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten sekedhik ingkang kula aturaken kathah kekirangan nyuwun pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah alaika salam, ya syafi'al khalqi alaika salam, ya Rasulullah alaika salam, ya syafi'al khalqi alaika salam, ya Rasulullah alaika salam, ya syafi'al khalqi alaika salam, ya Habib Allah alaika salam, ya Khatam Nabi alaika salam. Engkaulah kecintaan kami ya Rasulullah, engkaulah kerinduan kami ya Habib Allah. Padamu ya Rasul cinta bersemi, ya Rasulullah alaika salam, ya syafi'al khalqi alaika salam, ya Habib Allah alaika salam, ya Khatam Nabi alaika salam. Allah dan Muhammad, Nabi dan Isba, cinta dan ma'rifat terserat erat, hati gembira tegala bersua dengan baginda, tidak terkata baru kami mengerti hidup mengabdi, mengabdikan diri kami pada ilahi. Padamu ya Allah kami mengadu, curahkanlah marifat kami padamu ya Rasulullah alaika salam, ya syafi'al khalqi alaika salam, ya Habib Allah alaika salam, ya Khatam Nabi alaika salam. Hidup bertauhid tiada bersedih, tiada berbimbang, menafi diri mengisbat ilahi, cinta rasulin menguat rohani. Padamu ya Rasul tercurah bakti, sucimu pada umat ini. Padamu ya Rasul cinta bersemi,
cinta bersemi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki enake kula ngadeg napa linggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang saya hormati guru kita semua, Bafatku Rohman Toyib Al-Mursyid yang dimuliakan oleh Allah, para alim, para ulama, para bini sepuh, para bapak, lan para ibu, lan sederek kulo, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salawat serta salam kepada junjungan kita, Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kita tunggu-tunggu syafaatnya di hari kiamat nanti. Amin Allahumma. Yang jauh di sana, tuh jawab salam apa mboten? Kula wangsuli salam alaih njih, sing kompak jawabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang siapa yang tidak menjawab salam akan berdosa. Jadi kita wajib menjawab salam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sallallaya alfa marotin lam nyamut hatta ibasyur lahu bil jannah. Barang siapa yang membaca sholawat 1000 kali tidak akan mati kecuali masuk di surga. Monggo sareng-sareng ke sholawatan nggih. Siap asisten kula sholawatan Ahmad ya Habibi. Siap napa mboten? Siap. Sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaikum, Habibi Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaikum. Habibi, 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 Habibi
dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis ini yang penuh dengan barokah ini dan majelis 17-an 17 Agustus hari kemerdekaan bangsa Indo. Urang semangat balani malah nggih. 17 Agustus hari kemerdekaan bangsa Indo. Malam ini memperingati hari kemerdekaan bangsa Indonesia dan untuk berdoa kepada pejuang-pejuang dahulu yang sudah mati syahid. Kita harus bersyukur kepada Allah karena sudah dibebaskan dari penjajahan. Kita harus bersyukur kepada Allah kanti ucapan Alhamdulillahirrabbilalamin. Merdeka memiliki tiga makna. Satu, bebas dari penjajahan. Dua, bebas dari tuntutan. Tiga, tidak mengikuti pihak tertentu. La ta'atan li makhlukin fi maksyatil khaliqin. Bahwa tidak ada taat dan tunduk kepada siapapun bila maksiat kepada Allah. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Allah menciptakan manusia berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kita bisa saling kenal dan perbaikan atau berkasih sayang. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki lho kelaminnya kula pas seperti bendera Indonesia merah dan putih. Sinten yang mau bendera? Ayo toh mriki toh. Semuanya nepem boten? Mengko sar-saran dan nyanyi 17 Agustus ye. Siapa sedana kulo nyanyi 17 Agustus? 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Bulan Muharram.
Muharram ada yang menyebutnya bulannya Allah karena bulan Muharram diyakini memiliki salah satu keistimewaan. Inna iddata syuhuri inda wai asna asar sahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atu hurmun. Bilangan bulan pada sisi Allah ada 12 bulan dalam ketetapan Allah di waktu yang menciptakan langit dan bumi di antara 4 bulan haram. Dan keistimewaan bulan Muharram dianjurkan untuk berpuasa. Afdhalus syami ba'da Ramadan syahrul wa al-Muharram. Dan sebaik-baik puasa setelah Ramadan adalah puasa di bulan Allah, yaitu puasa Muharram. 1. Puasa Muharram mulai tanggal 1. 2. Puasa Tasyu'a tanggal 9. 3. Puasa Asyura tanggal 10. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak sengteng mereka. Dewingi pas tanggal 1, 9, 10 di posana pembeten. Duh, sami leh kaya kulo. Wong kulo bulan Ramadan di pembeten poso, poso becek, apa meneh bulan haram. Karena wali Allah selalu berpuasa setiap waktu. Wali Allah adalah orang yang mendekatkan atau orang yang sangat dicintai Allah. Dan wali Allah mempunyai karomah. Karomah yang dimiliki para wali Allah adalah anugerah dari Allah untuk hambanya. Dan karomah para wali Allah tidak dapat dipelajari. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Niscaya aku mengasihimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wali Allah adalah orang yang beribadah dan taat pada Allah dan selalu menjaga perintah-perintahnya dalam keadaan senang ataupun susah. Wali Allah perbuatan-perbuatannya selalu dalam nilai ibadah. Tanda-tanda wali Allah ada 3. 1. Ia selalu sibuk pada Allah. 2. Pelariannya hanya pada Allah. 3. Tujuannya hanya pada Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, nak jenengan sibuk napa? Alun-alun jawabnya mesti tuh sibuk main HP toh. Pelariannya hanya pada Allah, maksudnya semua kesulitan diserahkan kepada Allah. Tujuannya hanya pada Allah. Nek bapak-bapak, ibu-ibu, tujuannya apa? Ya aja duit tok. Yang penting ya ilang karang Gusti Allah. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sesungguhnya wali Allah tidak pernah takut dan khawatir karena mereka cinta dan rindu kepada Allah. Siapakah wali Allah itu? Alazina amanu wa kanu yattaqun. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kepingin jadi wali apa mboten? Maksudnya mboten wali murid jih, wali Gusti Allah. Bila mau menjadi wali, kita harus banyak zikir dan banyak bersolawat dan ziarah ke makam wali. La ya'rifu wali ilal wali. Tidak ada yang tahu wali kecuali wali. Wali itu dipilih oleh Allah. Wali ada 2 macam. 1. Wali yang sudah meninggal. 2. Wali yang masih hidup. Wali yang sudah meninggal contohnya Wali Songo. Wali yang masih hidup adalah orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula niki tak ijek cilik lah, kuku seneng ziarah. Nek bapak-bapak, ibu-ibu tiga pilihan, enak ziarah napa teng pantai? Piye jawabane? Alhamdulillah, nek teng pantai ajur tandane akhir zaman.
Marilah kita mencontoh wali yang sudah meninggal dan wali yang masih hidup, supaya kita bisa seperti mereka. Wa innam takun kadzalik. Walaupun kita belum bisa beramal soleh seperti mereka, yusyarul mar'u ma'aman ahabba. Tapi bila kita cinta kepada para wali Allah, maka saat pada hari kiamat kita kumpul juga dengan wali Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita banyak makan atau banyak tidur? Pasti dua-duanya. Jangan apa mboten? Banyak makan dan tidur ya kena, tapi ya ilmu Gusti Allah. Banyak menghitung tasbih atau banyak menghitung uang? Yang menghitung uang yonto, tapi ya ilmu Gusti Allah. Banyak baca Al-Qur'an atau banyak wa'anan? Banyak wa'anan yonto, tapi ilmu Gusti Allah karena ilmu maca Qur'an nih. Banyak mulut kita, banyak ngomel, apa banyak baca Al-Qur'an? Ngomel yonto, tapi yang penting yo ilmu karena Gusti Allah. Banyak dosa apa banyak pahala? Alhamdulillah. Mau kata entas yang menit dosa? Tobat sih nek enten dosa. Monggo sar-sareng dudungo nggih. Semoga yang ada di majelis ini menjadi golongannya para wali. Semua dosanya diampuni oleh Allah. Yang kurang ibadah, semoga semangat dalam ibadah. Yang malas baca Al-Qur'an, semoga semangat baca Al-Qur'an. Amin Allahumma. Innama yasyawa min ibadil ulama. Tetapi nih, hanya para ulama lah yang menjadi wali negeri Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, masihkah kalian ingin bercita-cita ingin menjadi wali? Bila masih ingin menjadi wali, kita harus mencari ilmu agama dengan semangat. Thalabul ilmi faridhatun 'alal kulli muslimin. Lanjut apa mboten? Lanjut jih. Ya ayyuhalladzina amanu dzukurwa zikran kasiron. Hai orang-orang yang beriman, berzikirlah kamu dengan zikir yang banyak. Kita harus ingat pada Allah dimanapun dalam keadaan apapun, baik dalam keadaan duduk, berdiri atau berbaring. Alladzina yadzkuruna wa qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kita harus ingat pada Allah dimanapun dalam keadaan apapun, baik dalam keadaan duduk, berdiri atau berbaring. Kita membiasakan kalimat thayyibah, melakukan hal yang baik, membaca Bismillahirrahmanirrahim. Setelah melakukan sesuatu membaca Alhamdulillahirrabbilalamin. Afdalu zikri la ilaha illallah. Utama-utamanya zikir adalah la ilaha illallah. Lakukan zikir la ilaha illallah setiap selesai salat 5 waktu. Bapak-bapak, ibu-ibu, nebatu salat langsung melayu apa zikir sih? Semoga kita bisa berzikir pada Allah, semoga kita dicintai oleh Allah, semoga kita bisa mendekatkan diri kepada Allah, karena dengan zikir hati kita bisa tenang. Makan cukup dari Bengkulu, berdua lebih syadu. Bila bapak ibu ingin punya menantu, pilihlah yang seperti diriku, rambutnya panjang, ganteng, sempurna. Asmine kula Samsul Marite Jawa Kusuma, nggih saya lupa memperkenalkan diri. Tapi ada dua kesayangan. Satu, mangane mbereh. Dua, gak wani sunat. Monggo sareng-sareng do selawatan nggih. Siap asisten kula selawatan sing terakhir. Solawatan yalawatan kulo mboten saged dari
Yalal waton, yalal waton, yalal waton, kumpul waton minal iman, walal takum minal iman, ihadu yalal waton, yalal waton, yalal waton, yalal waton, kumpul waton minal iman, walal takum minal iman, ihadu kumpul watan minal iman wala takun minal iman ihadu halal watan yalal watan yalal watan kumpul watan minal iman wala takun minal iman ihadu halal watan Indonesia cintamu dalam imanku, jangan halangkan nasibmu, dan kita bangsaku, usahakah hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan halangkan nasibmu, bangkitlah bangsaku. Indonesia negeriku, engkau bagi martabatku, siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu, siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu, izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan berjuang di bawah kibaran bendera NU, majulah ayo maju serba serbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang, walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban, demi agama ku rela berkorban. Maju ayo, maju ayo, terus maju, singkirkan dia, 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 kikis habis mereka, musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansar Serbaguna, di mana engkau berada, di sini teruskanlah berjuang demi agama, ku rela berkorban demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo, maju ayo, terus maju, singkirkan dia, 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 kikis habis mereka, musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansar Serbaguna, di mana engkau berada, di sini teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban demi agama, ku rela berkorban. Ala bi zikrillahi tatma'inul qulub. Jika ada kata-kata yang salah, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Khairal bariyat nadra ilayya, khairal bariyat nadra
ya khairal bariyah, natara ilayya khairal bariyah, natara ilayya ma anta illa kansul atiyah, ma anta illa kansul atiyah. Ilaiya
atasi murkamu. Khairal bariyah nazara ilayya, khairal bariyah nazara ilayya, ma anta illa kanzul semangat tuh nini. Napa sing salam dhewe randha rasa-rasa. Dikenepi mangke sekedap malih nggih iki jame to sih. 20 menit. Jadi kalau genepi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بسم الله والحمد لله ingkang kita muliakan guru-guru kita panjenenganipun Bayai Abdul Rahim saking Tarub, Mbah Kiai Nur Khomedi, ugi Mbah Kiai Supit jenenge kula wingi niku sing saking Renjang Yai Hedar sinten Mbah Kiai Haji Sulaiman ingkang kita muliakan ugi para bapak so ibu mugi ingkang sami hadir wonten menika majelis mugi-mugi gembala kula njenengan sedaya pikantuk rindu saking Allah Subhanahu wa taala dadosaken barokah gesang ing donya ugi akhirate amin Allahumma amin. Selawat ugi salam kita aturaken dhateng Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Langsung mawon mergo wektal pendek singkat jan niku lare kula sing setunggal niku ajeng nderek ngisi tapi sanjange kula pun mumet Pak Sere kula numpak mobil bilang. Akhire kebetan burun nderek munggah. Alhamdulillah ing dalu menika kita memperingati 17 Agustus katos dipun ngendikake lare kula niki wau hari kemerdekaan negara kita sedaya niki wau gak lepas
kecuali namung rahmat saking Gusti Allah. Melalui perjuangan-perjuangan khususi para ulama-ulama dan tokoh-tokoh pejuang kita sedoyo, gak lepas mayoritas ingkang berjuang zaman semonten niku beragama Islam. Ugi wonten agama lintunipun menyusuli. Tiang-tiang kuno riyin niku ngendika jas merah. Nah niki wawa nah ikulah klambine merah tapi gak jas. Jas merah niku singkatane saking napa sing saged tak diai 1000. Ayo. Jangan. Oh, kakek mbok kenal iki, kakek le. Kok kenal sing guri kan lho. Bareng nggih. Metune kono. Jadi jangan melupakan sejarah. Saderenge kula membahas dugi tentang kemerdekaan, kula badhe menyejarahkan sing riyen-riyen. Pas kula wingi niku seminar tengene UIN seputar tasawuf dan perjuangan di Bonegoro. Kula menceritakan sing awal dhisik bahwa membuktikan umat Islam niku jiwa jihate niku kuat. Tahun 1420 Masehi, kula kawiti tahun niku. Wonten seorang ulama wali besar wengkang tanggenipun tlatah Cirebon tahun 1420. Seorang ulama besar tanggenipun wilayah Cirebon sing ninga jengene kula hadiahi malih. Biasane kula angklopi niku kula mboten beto angklop. Sinten jengene sing ulama besar teng Cirebon tahun 1420 Masehi? Gantos ninga. Duh. Anggo sik tak tokno liyane ne. Jadi tahun 1420 Masehi niku datanglah seorang ulama besar wali besar inggih menika namane Ki Ageng Ngambaran Jati ingkang masyhur namane Datuk Kafi. Mangke sampai Indonesia tapi gak mboten urut tak jlong-jlong ben cepet bongkar 20 menit. Akhirnya disusul ulama setelah ini kuwang muncul ingkang sanggeng negara Asmarkan ingkang manggen teng Jawa Timur sing ninga jengene niki kula hadiahi. Sinten? Gonten neh angko kari. Ijin menika Semoh Ibrahim Asmarkandi. Niku tenggenipun Tuban. Duwe anak jengene niki mesti iso dijawab Raden Rahmat alias Sunan sing saged jawab sinten? Ah Sunan Ngampel kayak kekenole. Antuk. Ada mana? Ringgi. Ji. Ringgi, ringgi. Mohon santai tesih mawon. Tesih santai mawon. Jadi Raden Rahmat dari Raden Rahmat menika antawisipun Syekh Datuk Kafi dan Raden Ibrahim Asmarkandi niki murid berguru tenggenipun Gujarat izin menika murid daripada Syekh Abdullah Satori. Jadi ulama-ulama khususnya wali songo masuk teng Pulau Jawa niki sedaya tiang-tiang duriya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boten wonten seorang pun wali songo sing dari Cina. Sedaya dari Hadramaut lewat muridipun
Syabduwah Satori. Niku tenggene pun Tareh Aulia tenggene Jawaratus Salikin. Niku ditulis. Jarang sing ini ngapas kebetulan kalau niku tenggene pun organisasi Wali Songo niku rontok suara didungokke, disepukan. Jadi setelah Raden Rahmat waktu 19 tahun isok ngeslamkan, mengislamisasikan Nusantara, tidak hanya Pulau Jawa. Dalam waktu 19 tahun. Tapi saat ini kita kabeh ini sebagian mungkin puluhan tahun gak malah mengembangkan agama Islam, malah bodoh tukar padu mung perkara tahlilan. Malah paling bahaya mudulur mung tukaran perkara warisan. Niki sing paling bahaya. Akhire tak critake sithik mangke ben gak napa kita orang ahli sunnah wal jamaah khususe Nahdlatul Ulama niku percaya satu adanya karomah utawi maunah utawi mukjizat mboten logika. Karena saniki ana bagian-bagian sing menyerang asline niku sing ada hubungannya dengan ahli sunnah wal jamaah, walaupun memang yang diserang wong sing gak patek genah, tapi ujung-ujungnya bisa menghancurkan akidah umat Islam khususnya Nahdlatul Ulama. Bahwa ulama-ulama terdahulu contoh begitu Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani. Begitu tengene majelis ngeten iki wonten seorang wanita, wong wedok wanita niku. Mangane pesene wono RT bojone pinten wae. Iku berarti bahaya. Seorang laki-laki harus mempunyai seorang wanita. Kok seorang istri ya? Istri. Nek duwe loro macem iku alamat wong lanang gak kena. Notok lho kok bojone kok loro? Iya kan iku lanang apa wedok? Kan istri bojone. Ah niku. Tapi total ya mbok aja. Aja sampe do nikah duwe bojo lebih nek gak iso bahagia. Pun kiguyon mawon. Begitu Syekh Abdul Qadir Jilani teng majelis ana wong wedok niku arep diperkosa. Akhire ngundang Abdul Qadir, diundang jengene tok. Syekh Abdul Qadir teng majelis mireng. Napa niku telumpah, ning telumpah. Sandal. Begitu sandal dilempar. Jarake kelonan. Begitu langsung dilempar, nibani wong loro mau hingga meninggal alias wafat. Alhamdulillah. Jadi ana wong arep duwe niat elek, arep merkosa mati, niku wong apik napa elek? Nek ana wong elek kurang, niku berarti apik apa elek? Ya apik kutin wong arep niat elek mati gak sida mengurangi gejah. Hatta. Begitu meninggal, begitu sandal membalik. Nanti kau Syekh Abdul Qadir kali jamaah mau ana wong wedok ngundang jengen kuwi arep diperkosa, mati wong. Di kelas suatu karomah. Dadi aja di logika, beda dengan salat nek diwalik menjadi palsu. Niki menghancurkan akidah umat Islam asli ini. Sami kalih panjenenganipun Syamduwa Satori begitu keluar dari Delhi menuju ke Gujarat, dihadang seorang perampok persis sejarah kalau Syekh Abdul Qadir Jilani. Begitu nggawa tasbih dicekel. Dadi nek wali-wali mbiyen niku gawanane tasbih. Tapi nek kula jenengan gawanane napa niki? HP. Nek wong mbiyen yang sae niku isine tasbih, saiki sak gak akan ketinggalan HP. Begitu Sultan nggawa tasbih ngeten diadang perampok dilemparkan tasbih wau. Akhirnya dia gak iso gerak rampok mau. Akhirnya diawe kalih Syekh Abdul Satori melaku tertakluk menjadi murid.
Jadi keramat-keramat seperti ini ku banget katai. Kata zamanipun Sultanul Aulia Syekh Muhammad Bauddin Naqsabandi. Jadi kula paring napa pengertian kangge khusus Nahdlatul Ulama biar faham. Soalnya kita mayoritas niku Sultanul Aulia hanya Syekh Abdul Qadir Jilani. Setiap masa, setiap periode niki ana pemimpin-pemimpin pun wali. Termasuk panjenengan Syekh Muhammad Bauddin Naqsabandi. Tengger kim pun sudah tarekat napa dereng. Bon. Jadi kalau anu na tarekat mempromosikan tarekat karena kalau kiambak pengurus kalau mundir Rois Ame Bib Lutfi kalau mundir. Mundir itu kan kelayapan teng lapangan niku. Jadi nak teng perwata jadi kata tarekat tenggane Yai Mastur apa Masrur ketua NU ini Masrur. Nggih sing isin Mbah Mas Mas Kuri apa Mas Turi niku. Terus tenggene Bib Fandil kata tenggene riyen Mbah Khalil gurune Yai Khumedi niku kula cerita sithik kula kenal Mbah Khalil niku kula niku jaman biyen wong P3 kula pas kleres jaman biyen niku panglima leleon niku kula panglima pasukan Ababil kula kenal Mbah Khalil begitu gambe ceramah teng kriko teng daerah Demak Kulon Jagong. Akhirnya kenal karena gara-gara partai. Kulon tahun 80-an pun ikut partai. Makanya saya takut umurin jenan pinten bingung sampai takut umur kulon. Tapi sementing kulon itu jiwa muda ngungkuli Abdurrahim. Bapak kulon kira tahun 1911 bapak kulon. Itu ternyata meninggalnya pinginannya tahun 2017. Mbok kula niki umure pun 100 ajeng sedasa tesih. Buyut kula meninggal wingi dereng corona umur 186. Niku dalane niku umure wong kuna-kuna niku umure tuwa-tuwa dawa-dawa mergo sing dipangan niku kesehatan kabesan niki mboten sing dipangan ana napa? Nek sate sehat. Ana. Engko kula ngomong darani gak mayoke. Ana pentol ana wis macam-macam lah. Dados wangsul begitu Syekh Muhammad Bauddin niku punya seorang murid arep mulih. Begitu arep mulih kowe kena mulih ceritane Pak Tigo ana nguntal watu gunung dan lain-lain dan ana banyu. Akhirnya dipesen kowe engko yen nemuni sesuatu pertama engko untalen. Yang kedua saduen. Yang ketiga maburen. Tapi dengan siji tok sebut jenengku Bauddin. Mboten kok bismillah, mboten kok khijib-khijib mboten. Begitu dia mantuk teng dalan ana watu gedhe kon nguntal. Kira-kira cara logika niku kontal apa mboten? Mboten. Begitu ndak neleng pesen keng guru ne karena Robito ini ki Robito nyambunge kuat neng guru. Akhirnya ya Syekh Bauddin karena tak untal langsung kontal. Watu yang besar seperti helik khusus menara kudus yang dilebokke teng serbane Kanjeng Sunan Kudus menara saking saking pundi sing saged jawab sing dilebokke serbane Sunan Kudus. Kula diai, pundi? Aku mau cepet kayak kekono le. Begitu dia di serban kena. Ikulah yang dimaksud karoma adalah alladzi khariju minal adah. Sesuatu kejadian sing gak masuk akal, sing keluar saka pengadatan. Ora kok otak-atik, bukan palsu. Beda dengan sulap niku palsu. Diwadai begitu juga telah kedua ana gunung pesene wong kon nyaduk langsung ya Syekh Bauddin langsung ditendang mlayu. Begitu ana bengawan bingung dene. Oh iki watu mau tak untal aku mengundang jengene guruku. Begitu hebat
onok gunung Tasaduk Melayu mung ngundang jengene guru apa meneh sampun aku langsung ngundang Allah, berarti luwih hebat. Begitu nang bengawan maca bismillahirrahmanirrahim Melayu kelem. Karena apa niki kok kelem? Ikilah pentingnya kita berwasilah. Mangkane wonten suatu wong Islam sing anti wasilah. Niki berarti wong gak patek gendah. Ibarat listrik langsung bebonan tanpa pedometer pasti terbakar rumahnya. Begitu juga kalau sekelas kita itu melepaskan wasilah, sing kathah kula ni manungsa menus-menus kakean dosa. Kakean apa salat? Dosa napa kakean salat? Kakean dosa kakean salat. Wong tahajud mau kula jenengan sami kepaksa. Begitu ndak nek eling nek kembali wasilah nang gurune ya Syekh Bahuddin lagi iso. Iklah pentingnya wasilah. Itu keramat-keramatnya para wali. Seperti halai panjenani pun Mbah Khalil Bangkalan. Aslinya Mbah Khalil Bangkalan itulah yang berjasa pertama tenggini pun Nahdlatul Ulama berdiri, bukan Hasyim Asy'ari. Karena dari Mbah Khalil Bangkalan memerintahkan Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari membentuk Nahdlatul Ulama niki mergo perintah saking Mbah Khalil Bangkalan. Begitu Mbah Khalil Bangkalan niki punya murid jenenge Ki Ma'ruf. Arep muleh Mbah kula niku kepengin mantuk. Ceritane niki panjang, kula gak ada guru. Ki mbahipun Mbah Dahlan niku termasuk pendiri Pondok Yai Khumedi. Mbah Dahlan niku panggene mijeti Mbah Khalil. Tapi ndelalae dipanggihi Nabi Khidir. Begitu Mbah Ma'ruf mau puasa terus. Gak mangan patang puluh dino rupasa terus. Mung kepengin ketemu Nabi Khidir. Gati teman-teman nih. Akhirnya putus asa. Mbah kula badhe mantuk kangen omah. Kowe kena mulai rup. Tapi gak kena numpak kapal. Kowe nek numpak kapal gak dadi muridku. Ikilah ulama biyen niku begitu takdime anut. Taat neng gurune. Kon nyemblong sumur, nyemblong sumur. Beda saniki. Corokan poso anule, kowe poso suro ya. Kangge ini gini apa mbak poso suro. Teh kondisi, gue terkadang kulo gak kuat. Mereka kaya anak kulo wau poso gak kuat di esok niku manu itu copot semut. Nemu angis kok mbak. Dah kulo nganek ke kai wedak ale. Loro nengas nek duit ini nek gak di kai wedak disunat ke. Langsung gembar-gembar nangis sih. Tadi gede ya wae tapi wedi sunat. Niki umure sih cilik tapi longgar. Tadi wangsul begitu Mbah Ma'ruf kepengen mulai akhirnya mengurangi makan dan tidur melek mawon Mbah Ma'ruf. Begitu ndak neneng goni pun pesisir antara Madura dan Jawa. Tadi Mbah Khalil saking Mbah Ma'ruf kedungkluk. Begitu ndak neneng nyebut eling, hei laut, aku iki murid Mbah Khalil. Langsung Melayu nenggone samudra. Pas tenggeriku muncul suatu solawat wiritan, ya Syaidi ya Rasulullah. Niku nak cara istighusa tengganipun NU sindamil Mbah Khalil sing di serat tengganipun Mbah Hasibullah. Niku wonten yaitu ya Rasulullah kut biyati niku termasuk ya musun Mbak Amir Pekalongan. Mbak Amir Pekalongan niku putu sangking Mbak Idris. Mbak Idris Brebes menginggile putu sangking Sunan Gunung Jati. Lajeng begitu muncul niku ya Sidi Rasulullah ngabrang mengmergo nyebut ngene Mbak Khalil. Wonten malih Mbah Khalil niku ndek murid kan wiridan. Begitu numpak kapal. Guling kapale kan wiritane mau ya Hayyu ya Qayyum. Keliru wiritane ya Kayuku ya Kayu. Tapi karena dia nyambung neng gurune yakin akhirnya iso mlayu sama dengan
sama halnya dengan Mbah Tolkah Trusmi Cirebon. Begitu kiambaipun haji mantok kapalnya ditendang badai. Ditendang badai tenggelam, yang termasuk Mbah Guru kula menginggile. Niku kiambaipun gawa kayu. Tapi Mbah Tolkah niku begitu tenggelam ngomong ning gurine tok. Hei Mbah Abdul Karim, aku muridmu. Mbah Abdul Karim banten niku murid saking Syekh Khatib Sambas, pendiri tarekat Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Akhire gak kelem tapi muncul ning gone wilayah Sarawak, padahal wong Jawa. Ceritane panjang. Wangsul tutuk hingga wangsul ke Sunan Ngambel. Begitu 19 tahun wau waktu mensyiarkan agama Islam, mayoritas Islam berkembang di Nusantara. Mulai dari itulah umat manusia sing tengene pun Nusantara yen ora salat dosa. Kira-kira teng mriki mudha salat kabeh nggih? Boten. Tapi nek sebelum zaman Raden Rahmat niku lamun wong kelakuane apik jadi ngapura. Mergo napa dalile? Wa ma kuna mu'adzibin hatta nab'asa rasulan. Bahwa suatu kaum enggak akan disiksa oleh Allah angger kelakuane apik selagi ne durung pernah dengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut. Jadi wong Jawa-Jawa mbiyen niku belum pernah nama mendengar namane Kanjeng Nabi disebut. Bakar 5 menit. Langsung cekak. Motong pendek. Pahlawan kita yang meninggal di tahun 1850 niku asmane Pangeran sinten sing saged jawab kula diai? Dipo Negara kayak kene kene. Bahwa Pangeran Diponegoro adalah menurut kita niku pemberontak atau pejuang. Ayo kira-kira Diponegoro nek menurut kita sing saged jawab pemberontak napa pejuang? Ah kayak wong wedok gendile. Pejuang. Tapi menurut VOC mereka dianggap pemberontak. Oh. Sholli ala Muhammad. Begitu Diponegoro wau dianggap pemberontak oleh penjajah. Tapi dianggap pejuang menurut kita dan para murid-muridnya. Pangeran Diponegoro adalah seorang guru tarekat, mursyid tarekat Syatoriyah, murid saking Syekh Abdul Rahman Tegarjo. Jadi niki pas kleres wingi kula nggih seminar terus undangan khusus niku keluarga. Bingung den, kula iso nerangke ngoten. Ki ampe ternyata punya tulisan gak iso maca. Saking jalur Syekh Ki Ageng Bestari Ponorogo hingga murid saking Syekh Muhyi. Ayo sing ngeningo Syekh Muhyi tiang pundi? Sing saged jawab kula diai. Pamijan kakek. Niki. Lho masa tiyang sicep beda ampun wau. Liyane mawon. Nanti. Ya. Dadi Syekh Pamijane murid Syekh Burhanuddin Al-Ulakan, murid sangging Syekh Abdul Rauf Asingli. Pangkane kenapa Diponegoro kok jiwane kuat di dalam berjuang? Karena di dalam tarekat Syatoriyah niku begitu mau naik tingkatan ke makam akhyar, maka dianjurkan berjuang. Karena apa kok Diponegoro niku sakti? Ditembak gak mempan, ditembak laka-laka di pedang. Napa di pedang ini? Mentang-mentang nek ditumbak niku. Sakti dia. Jadi orang kok trik, kok gak sulap. Nikilah kita umat Islam khusus NU percaya dengan adanya kesaktian tapi sing sakti tenan. Lah nek kula niku keplathok loro. Tapi pernah mengalami waktu kula ndek Jenom
niku kula riyen di jenom niku sampe di bojo pertama niku kula nate disewa wong kan keprukan. Wong bojone mau wedok tok bojone kula. Setunggal wedok tok. Keterjut ngomong mau ketularan RT Pudat punten. Anak kula ngajeng ngomong ngono tak amuk aja ngono. Jadi begitu kenapa ditembak enggak mempan, bukan trik, bukan teori, bukan sulapan. Karena apa? Di dalam wong semua orang yang bertarekat, semua yang bertarekat pasti memahami la maujuda illa Allah. Bagaimana mungkin di Bonegoro wujud pedang enggak wujud kok mempan? Enggak mungkin barang wujud dibunuh yang tidak wujud. Niku keyakinane, kita bertauhid berakidah sangat kuat, monggo iso sakti. Mengenai anak kula sing setunggal niku ndi wau tak rebus niku 40 menit kira-kira nek sampean wani digodhog 45 menit geni mulak-mulak. Mboten, tapi wingit anak kula tak pondokke teng ngriku tak gebruk ya nggih usuk tapi coba tiru nggih. Anak sampean mbok pengen usuk mati. Anak kula tak pengen usuk perkara tak pondokke ning sarang melayu mulai. Kula gregeten tak mboke usuk mboke kelenger. Sing kelengger mboke sing anake biasa sehat mboten melayu mboten nangis mau meneng mawon tapi aja mbok tiru, mbok tiru mangke mati niku mati nek niki megondrong seneng nggo narik mobile kula rambut kangge tali. Nah niki cerita mengenai ana omong dari trik teori kula ndamel lan ngeken anak kula sing setunggal tantang ngarani suatu hikmah dianggap trik palsu. Nganggem napa ber dianggap putarannya berbalik wale nar jebol. Anu menen apa? Wangene ditekan. Itulah suatu hikmah-hikmah khususe wong nahdlatul ulama percaya. Mengene banser niku tulate tindes mobil menate dereng. Teng Kalimantan turu trak trek. Tenggene pun tidung. Nah wis ngono napa? Wau atraksi narik mobil ditempaki wong-wong. Mboten ngangge rambut wong banjere rambute gak ono sing gondrong. Napa menan iki banjere gak ono sing gondrong. Ngangge untu. Ditarik ngangge untu. Niku. Mboten teori niku. Terus mangsul hingga sampai berjuang melawan Belanda VOC. Begitu karena ulama-ulama kitalah yang berjuang hingga seperti halnya panjenenganipun Imam Bonjol. Ah, Imam Bonjol tiang yang bunti ya sing saged jawab lah diai. Nggih Sumaterane bunti. Barat. Ah sekake sing barat Padang padha. Anu cilik niki lho. Satu dah. Amit. Ah seket-seket lah. Begitu Imam Bonjol niki murid Seberanuddin Al-Ulakan Al-Padangi. Nek diurutke sami jalur saking Pangeran Diponegoro. Mangkane teng Islam niku siji sing jenengan dereng paten denger mungkin pernah dungu. Islam Kejawen menate mireng Islam Jawi. Islam Jawi niki munculnya Islam Jawi karena zaman wonten seorang mursyid tarekat Samaniyah sing makame niku teng daerah Blora. Begitu perang lawan lontot sakti-sakti wong Samaniyah. Tembak gak mempan. Akhirnya dikejar terus. Akhirnya mereka menyembunyikan jati dirine menjadi saya bukan orang Saman tapi saya adalah orang Samin. Nate mireng dereng. Kira-kira sing kathah teng daerah pundi wong Samin? Sing sakjep tadi ai. Ah kok kayak sing muni kelopak dhuwur lho. Ayo. Akhirnya mereka berjuang namanya ganti menjadi Samin nak sholat delik. Tapi keterusan anak putune sing ngaku wong Samin ora do sholat. Mergo napa? Rumangsane bapaknya ora sholat. Mergo nak sholat delik. Niki asal mulane wong Samin. Begitu juga Islam Jawi. Begitu di tahun 1830-an Diponegoro berpikir iki melawan Londo sing dikejar khusus
wong-wong sing tarekat. Karena wong tarekat ini waktu itu sakti-sakti. Jadi tarekat yang ada kesaktiannya satu samaniyah, dua rifaiyah, ketiga niku satoriyah. Nah naksabandiyah mending Allah, Allah. Kalau tarekat kalau songong. Jadi kalau saya cerita bukan orang apa niku, gak ngapake, gak ngeleke tarekat kalau sembilan. Jadi kalau faham, kalau pernah kita ngombe wedang jeruk, jarine tombo, watuk malah kalau ngekel watuk eh. Begitu di Bonegoro cerdas akhirnya dirubah murid-muridnya kon-kondo nek Islam Jawi niki ada tulisan di dalam keluargane anak putune pangeran punya tulisan Islam Jawi gak iso nerangke pas tak terangkan lengkap kaget begitu diganti Islam Jawi rontok aman karena waktu ini di Bonegoro pernah terdesak. Akhirnya kiamai punya siasat bagaimana bisa menyelamatkan umat Islam. Tapi saat ini bagaimana umat orang selamatlah yang penting aku selamat. Saat ini sebagian. Tapi biar memikirkan umat. Akhirnya beliau walaupun dijebak oleh Belanda. Dihapusi dengan perjanjian dengan syarat gak nggawa, gantung nggawa senjata. Karena mereka menganggap bahwa keris Diponegoro adalah keris yang sakti. Tapi menurut Diponegoro, karena wali yang punya meyakini keris sakti, karena cuman keris iso sakti mergo sinyekel ulama wali. Betulnya sinyekel kulo, ya malah keplato. Nek Mbah Abdurrahim mungkin disebut sakti. Nek kulo mungkin betul. Begitu diracun di dalam tempat perjanjian meja apa meja apa jengene meja bunter kayak wong itu lek kentan iki lho kan ganti mampun bau kandas ya kandas begitu makanan diracun. Gak akan mempan bagaimana mungkin Diponegoro bisa mati dengan racun. Karena menurut Diponegoro racun tidak wujud, yang wujud hanya Allah. Kalimat di dalam As-Sattar adalah karena la maujuda illallah. Racun gak wujud. Gak mungkin kaya wong ipi niku dipateni cek urip. Akhirnya beliau punya siasat nek aku melawan londo terus hancur umatku. Akhirnya dia tetap menyerahkan diri tapi cerdas. Mengangkat badal-badal khalifah-khalifah sing digeni gelar Dipo-Dipono, Dipo-Yudo, Dipo-Leksono, Dipo-Supo dan lain-lain. Inilah tokoh-tokoh penerus-penerus kekhalifahan Pangeran Diponegoro. Niku cekake samantos insyaallah. Sementing wau kita memperingati kemerdekaan adalah mengenang sejarah-sejarah perjuangan-perjuangan para suhada-suhada. Mangane menurut kita diwajibkan dianjurkan kirim donga datang para pejuang-pejuang kang sampun syahid. Pun kirim donga napa dereng? Lho pun ditahlilke napa dereng? Wong NU niku tahlilan bal tahlilan mangan. Niku. Lha pun mangan dereng. Jadi mengenang ulama-ulama pejuang-pejuang mayoritas ulama dan ulama-ulama bertarekat. Hingga sampai Mbah Hasyim Asy'ari ini tarikatnya Qadiriyah Naqsabandiyah. Saking Mbah Khalil Bangalan, saking Mbah Khatib sampai semuanya bertarikat. Cuman tidak dimunculkan tarikatnya. Seperti halnya guru kita Mbah Maimon Jubair pun tarikat. Tapi tidak disebarkan tarikatnya karena digedek ke ilmu syariat. Begitu sepuh nembe ngembang ke tarikatnya. Jadi ulama-ulama semua dan pendiri Nahdlatul Ulama sehingga sampai Mbah Romli Peterongan niku murid Syekh Abdul Karim tarikat Qadiriyah Naqsabandiyah hingga Mbah Hasbuah dan lain-lain hingga termasuk waktu niku wonten buntet. Jadi buntet niku sinten sining asmane ulama buntet sing derek teng NU bahkan mengikrankan memberi semangat kalimat takbir teng kene pelang 10 November. Ayo sinten jengene sing saged jawab sinten Kiai, sinten Kiai Abbas, bareng Kiai Mauli.
Ki Abbas buntet. Sakti Ki Abbas buntet karena tarekatipun dobel. Dari Ki Abbas buntet murid Mbah Soleh, Mbah Soleh murid Mbah Muslim, Mbah Anwaruddin, Mbah Asy'ari hingga sampai panjenengan Syabdu Wasatori menginggil. Iku anik wonten neh niki tenggen pas mung gak teko wae kula WA kali Kiai Wonogiri gak ada teko do acara 17-an kabeh kiai-kiai. Kula WA teng Sinar Rasa rumah makan. Mun nanti teng rumah makan Sinar Rasa dereng. Suka rasa. Kula niku kali Kiai Abdul Rahim ajeng tenggenipun rumah makan Suka Rasa janjian kali ketua NU Wan Fandil. Niku ana tukang parkir gak nyompros nek kali kula sing ganteng kula lah padahal kula niku eli-elike wong sing ganteng kula nyompros gak patek kenapakane wis kumel tatonan wis gak nyompros gak nyanani niku wong punya keistimewaan ikulah antike wong Jawa niku mangkane Allah Ta'ala gak memandang pakaiane gak memandang dohire gak memandang jasate gak memandang keturunane. Tapi yang dilihat oleh Allah adalah kalbun yang takwa neng Gusti Allah. Begitu nyedak niki diomong, "Wei, ngriki-ngriki. Diam niki. Oh, kamu ini singa dari Gunung Jati ya." Akhire kula mboten, kula niku wong Jawa ana mboten wong Cirebon. Tapi iki nang stempele singa dari Gunung Jati yang ke-15. Boten iki kula wong Jawa ana gak Cirebon. Begitu Mbah mantuk kula cekat neh. Akhirnya kula cerita, nggih mbah-mbah kula menginggile. Padahal pakaiane ora bodro, wis ora ganteng, ora ganteng. Wong kula niku kula dhewe ora ganteng ya. Termasuk lejeng ganteng kula kok. Niku remas kula. Niku maksude kula gak ngecam nggih guyonan. Tapi ini bukti wong Jawa niku gak iso diremehke. Ternyata kalbun takwane niku kuat. Lah tentang tato, kula niku wonten santri mantan PS apa nggih? Apa PS? Pek ngono lah berarti sing apal. Penuh tato. Nggih, diadani. Akhire mbon tobat lahir lah tatone apa dibusek. Akhirnya ternyata dia mengelak syaratnya wudhu, jinabat, nyekat banyu. Mbek ngono jaman wis gak apa-apa sementing salat. Kenapa ngono muni gak sah kira-kira malah ora salat. Nek cara fikih pripun ya kemeti wong wudu terhalang. Ora sah. Nek wudune ora sah berarti salate ora. Gentine ora salat malah tambah dosa. Ngemelau umat dadi ngonoan meneh. Seperti itu. Dados perjuangan-perjuangan hingga sampai Jenderal Sudirman pun seorang ulama. Makanya nono bahwa Indonesia merdeka itu ada berkat rahmat Allah dan para pejuang-pejuang. Bukan seorang, bukan yang hanya sekedar membaca proklamasi, tapi semua jasa para pahlawan-pahlawan kita. Makanya diputar-putar Mulyondi dan yang punya perjuangan Soekarno atau Nabi Muhammad. Lihat sejarah, Wali Songo adalah duria Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diponegoro adalah cucu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Mentaraman Magetan. Di boe dipek bojo kalih wong Mentara. Berarti semua Indonesia merdeka rahmat Allah dan pejuang. Pejuang kita semua entah itu Islam, Nasrani, Buddha atau yang tidak punya agama, tapi pejuang tidak milik satu orang Indonesia. Niki kula bertegas seperti niku karena untuk biar akidah kita sejarah gak akan terlupakan. Makanya jas merah jangan lupakan sejarah. Terus wau sing ningo jengene anak kula niki wau sing eling sinten jawab kula ini yang terakhir. Akeken kali. Terus insyaallah sementing wau kita sareng-sareng kirim doa. Lajeng kalih kula umum nggih. Binjing tanggal 28 Agustus niku wonten acara akbar tenggen kula dirawuhi ulama-ulama saking beberapa negara niku rutin biasa tiap tahun niku tiap tahun rutin
dan semua ulama tarikat yang tidak tarikat niku mijing tanggal 28 bulan Agustus minggu terakhir bulan Suro. Jadi insya Allah mboten nonton undur kula suwun nderek sami hadir niate ngalap barokah kumpul dadeng para ulama-ulama. Jadi wong nek kumpul ulama monggo besok matine kumpul dadeng para ulama. Jadi wau dalilana kula yuksyarul mar'u ma'aman ahabba. Sopo wong sing neng donyane cinta kumpul neng gone para ulama-ulama wong soleh monggo besok matine kumpul neng gone wong soleh. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad suladang dung jinabiha min jami'il lahwali wal afat wa taqdil nabiyya jami'al hajat wa tudahiru nabiyya min jami'i syai'at wa tarfa'u nabiyya ila darujat wa tubaligu nabiyya asal hayat min jami'il khairati fil hayatil ba'dal mamat. Allahumma anta maqsuduna ya Allah wa ridhaka madhubuna ya Allah. Atina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah wa maghfir lana ya Allah wa maghfir lana ya Allah. Ya Allah mugi panjenengan sepura dosa kawula sedaya menika ya Allah. Sak turun-turun kula sedaya ya Allah kang sami hadir wonten menika majelis ya Allah. Menika kawula langkung ya Allah tiyang sepah kawula sedaya ya Allah. Panjenengan sepura ya Allah. Panjenengan sepura dosanipun ya Allah. Panjenengan ngapura dosanipun ya Allah. Panjenengan baringi rahmat ya Allah. Panjenengan baringi rahmat ya Allah. Mugi paring ana sedaya saluhur kawula sedaya menika ya Allah. Husnul khatimah. Husnul khatimah, husnul khatimah. Ya Allah sedaya pahlawan-pahlawan kita sedaya ya Allah. Mugi panjenengan bareng ana magfirah ya Allah, bareng ana ngapura ya Allah. Tambahkan ya Allah nikmatipun teng kuburipun teng alam akhirat hingga panjenengan lebeten surga panjenengan ya Allah. Kanthi kembali dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Ya Allah mugi kalau sedaya menika ya Allah panjenengan kembalaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Kanthi syafaatul ummah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Kanthi barokahipun guru-guru kita sedaya ya Allah. Mugi panjenengan paring ana hidayah kalau sedaya ya Allah. Paring ana pitulungan ya Allah. Mugi kalau sedaya paring husnul khatimah ya Allah. Husnul khatimah ya Allah. Husnul khatimah ya Allah. Mugi banyak selamat akan siksa kubur ya Allah. Selamat akan dinten kiamat ya Allah. Mugi akan dirahmat panjenengan ya Allah. Lebet akan suarga panjenengan ya Allah. Senajan kau sedih kebat dosa ya Allah. Senajan kau lo yang duroko datang panjenengan ya Allah. Langgong-langgong tiang sepah kau lo ya Allah. Walaupun kata dosa nipun ya Allah. Panjen lebet akan surga ya Allah. Ganti syafaat rahmat panjenengan ya Allah. Karena ya Allah tiang sepah kau lo sedih ya Allah. Ingkang sangat sengsara wektal ngenet kawula alitipun ya Allah. Kawula sedaya dereng saged balas dhateng tiyang sepah kawula sedaya ya Allah. Mugi kanthi rahmat pandal panjenengan ya Allah. Paring ana nikmat ya Allah. Paring ana nikmat ya Allah. Paring nikmat kembalakan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mugi negara kita sedaya menika ya Allah. Negara kita kami ini ya Allah. Negara Indonesia ya Allah. Paring ana negara ingkang tenang tentrem ayam khususipun umatipun ya Allah ingkang bahagia ya Allah langkung-langkung bahagia akhiratipun ya Allah kanthi sabatipun kanthi berkahipun kanthi karmaipun panglone wali panjenengan ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dzalzalil wal Ikram ya Allah panjenengan ya Allah ampun pecahi kawula sedaya ya Allah kecuali kami pecahkan di betul la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kan bi khusnul khatimah ya Allah bi khusnul khatimah ya Allah bi khusnul khatimah ya Allah ya Allah mugi kawula sedaya ya Allah bareng ana kesenggang bahagia ya Allah kesang ingkang mulya ya Allah donyanipun ya Allah langkung-langkung akhiratipun ya Allah mugi panjenengan bareng ana kawula sedaya ya Allah cekap rezekinipun ya Allah kangge ibadah dhateng panjenengan ya Allah ingkang tesih kagungan utang ya Allah mugi-mugi enggal paring ana ingkang saged lunas ya Allah
ingkang dereng kagungan utang ya Allah, parang rezeki ingkang berkah ya Allah, kang kangge taat dhateng panjenengan ya Allah, kang tangi taat dhateng panjenengan ya Allah, ingkang mugi-mugi panjenengan ridho ni ya Allah, panjenengan ridho ni ya Allah. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar ya Allah, wa qina azabannar ya Allah, wa qina azabannar ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Khairan minum yang lain tu alim nabi. Kerang kumun nyuwun kapundhen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo turu sore kaki, ono malaikat ngangklang cakak nyangking pokon kencanane isine tunggu tetulang sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narimo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Bye.
podo kumpul ngaji, kumpul ngaji, podo nglakoni ayo perintahin Gusti amre uripe kita kabeh bisa bukti Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada jawab ilmi lahi salatan Ta'ibadan bijawami mulkin ladin.